Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Janabal kurama wal fudhola mersanipun para alim, para ulama, para guru, bapak ibu, khusus binasepah, khusus malih, asatid wal asatidat, wabil akhos Ustaz Soleh rahimakumullah. Bismillah. Saat deringipun dalem matur wonten ing ngarsa panjenengan langkung rumiyin, monggo muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wekdal ingkang sae punika kita sami saged anggrawuhi ngaos rutinan wonten ing mriki majelis kanthi keadaan sehat, boten wonten halangan setunggal punapa, monggo syukur kita ucapaken sareng-sareng kanthi bilisan alhamdulillahi wa syukurillah. Angga kalih Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi kunjuk dateng ngersa dalam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenenganipun nabinipun Allah, rasulipun Allah, ingkang fa insyaallah paring syafaat dateng kita sami, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayahadha tegesi utawi iki iki iku faslun suci fasal fi adadi mubatilati sholati, neraki ing dalem wilangane biro-biro perkara kang batalake sholat. Bu, niki tasih babagan sholat dereng rampung. Kalau kapengker rukunipun sholat meniko batalipun sholat, kersane mangertos asale ibadah. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhi utawi perkara yubatilu kang batalake opo alladhi as-sholata ing sholat iku ahada asaro ono sewelas. Sane rada genah. Apane sae'an suwiji-wiji. Al kalamu siji ngomong al ngamdu kang nejo, as-solihu kang patut, lihito bil adamiin maring ginawe ngandani piro-piro anak Adam. Sawah uniku podo ta'alako utawi hubungan opo kalam bi maslahati sholati kelawan maslahati sholat aula utawa ora ta'alako. Sholat batal setunggal kolomben opo sing darani sholat, yaitu ibadah. Ya, perkataan perbuatan sing dikawiti kalian takbir, sing diakhiri kalian salam, peniko sholat. Sholat punapa mawon ngaten meniko. Lah, di antara rangkaian sholat awal hingga akhir meniku harus ada yang kita jalankan, yaitu rukun. Kalau ben sampun sak meniko iki bubar, maksudnya batal solate setunggal. Bu, niku nek panjenengan ngendikan ateges ngomong disengojo atau tidak, maslahah untuk solat atau tidak, panjenengan panjenengan ngendikan utawa ngomong niku batal. Paham nggih? Terus kesane saged rampung.
Ingkang nomor kalih, bismillahirrahmanirrahim. Wal amalu lan ngamal al kasiru kang akeh, al mutawali kang nguli nuli kasalasi khotowatin kaya telu biro-biro jangkahan. Ngamdan kana podo ugo anane amal iku nejo opo dalika manggunone amal au syahwan utawa lali. Bergerak ping telu nuli-nuli niku mbatalake sholat. Bergerak ping telu nuli-nuli mbatalake sholat. Ngati-ngati. Tapi nek mboten nuli-nuli, mboten terus, niku mboten mbatalake sholat. Contoh, Allahu Akbar. Aduh. Iki dicokot apa iki ngene. Jebule jing utawa ning kene. Tes. Berapa kali? Niki wau lho. Nggih ta? Waduh. Iki aku dicokot jing. Jinglong sampean bergerak. Leh bergerak ngeten. Nek tes plek enten ngene iki mandek terus bali mriki niku sampun dua kali. Tapi nek cek langsung mriki baru satu kali. Ngene malih plek terus kene aduh. Tes. Tes batal. Napa malih panjenengan Allahu Akbar. Satu kali ngeten mangkat mulih diarani satu kali niku nek ning kono mboten mandeg diarani dua kali niku nek enten mriku mandeg maksud batese subhanallah utawa sak napas terus mriki dua kali terus mriki kok ngeten berarti tiga kali ampun batal paham. Nggih. Niku anggota salah sijine anggota. Nek salintune anggota pripun? Iki apa? Semut apa tu? Gatel. Tek enten mriki mandeg sing obah driji. Set, yuh. Wis, terus. Di situ enggak terus pingo 10 mboten napa tapi nek leh ubah ngeten niki ba paham nggih plek terus kukurku sing kukur-kukur driji niki mboten ba tapi obahe sak lengene plek terus usruk batal paham nggih niki ngeten asline kula tahiyat awal wali bablas teko kene terus balik men nek leh balik niku wau antarane mendhuwur karo mengisor kok cedak mendhuwur niku batal sholate makane imam gitu umpamane wis bar sujud terus Allah aduh kono ngelekake subhanallah niku nek bapak nek ibu piye bertepuk bapak panjenengan ngelekake imam kuwi niate ngelekake imam batal salate panjenengan lah pripun niatipun zikir subhanallah diniati kalih niati zikir kalih ngelekake mboten batal niati zikir tok
mboten batal, tapi nek niate namung ngelikake imam batal salate panjenengan. Contoh nih, asine aku tahiyat awal, terus Allah. Waduh, iki antarane munggah karo medun kan kathah munggahe. Iki makmum ngelakake subhanallah, imam kok medun, niki batal. Kudu diterus ah. Lah makmum piye? Makmum melu. Makmum derek. Paham niki nggih? Paham niki nggih? Antarane lah batasi pripun batasi antane pertengahan niku puser udel munggah karo medun niku cedak pundi? Nek wis cedak munggah kok balik medun tahiyat awal niku batal, tapi nek agek angkuk agek ngene terus mriku subaha balik mboten napa nggih. Nggih. Lah inilah namanya ibadah. Obah nika umpun paham nggih. Lah nek obah niku imame batal niku pripun? Leh obah bareng karo pindahe rukun. Contone. Imam batal. Batal. Hadas, ngentut maktut, kan batal. Terus kan minggir. Lagi yang di belakangnya leh maju piye, leh maju niku Allahu Akbar, sami Allahu liman, pindai sikil jangkai bareng karo pindai ru. Nggih. Ibu ora tau dadi imam. Niki bapak khususe ingkang pemuka-pemuka musala tukang imami niki kedah paham. Kados ngeten niki. Niki nak masjid musala. Wani gawe masjid niku kudu wani 5 waktu untuk berjamaah. Nek mboten kangge berjamaah lingkungan niku nggih semuanya berdosa. Itulah namanya salat berjamaah itu fardu kifayah. Fardu kifayah niku nek masjid niki waktu subuh wau mun enten sing berjamaah lingkungan mboten dosa. Tapi nek mboten enten blas niku dosa danten lingkunganipun ngaten. Makane nek gawe masjid musala setiap waktu harus ada azan. Harus ada azan dan iqomat kecuali salate salat sunat. Nek salat sunat mboten wonten azan, hanya panggilannya as-sholata jami'ah saged, as-sholatu jami'ah saged. Lho, ning kono jam 3 bengi aku krungu kok ana wong adzan. Iku perang ngandani salat tahajud mboten. Mboh rasah niku mboten. Adzan napa niku? Adzan subuh. Adzan subuh disunahkan 2 kali. Yang pertama sebelumnya masuk subuh, waktunya setelahnya jam 12 dan sebelumnya subuh. Niku yang pertama, yang kedua setelahnya masuk waktu. Hanya satu itu salat subuh. Lah nek salat jamak kan antarane salat loro digandeng. Iku diarani salat siji. Komate muk setunggal antarane zuhur karo ngasar saged dikomati loro-lorone kabeh nggih saged. Apike piye? Padha derajate apike.
sing apik mok siji tok somate. Masalahe salat loro dadi siji kuwi diarani siji. Paham niki? Nggih. Nggih. Ajengan kula langgar. Diri kula nggih langgar. Tapi ngajengan kula niku pernah damel jamaah. Malah anae mboten sembahyang terus pundi. Ada musala di situ enggak pernah untuk jamaah gandeng-gandeng, nggih, gandeng-gandeng mboten masalah niku nek musala. Tapi nek masjid jami, masjid kan ada dua. Satu masjid muktakif, loro masjid jami. Nek masjid jami gandeng kene kanggo Jumatan, sebelah kangge Jumatan, iki piye kaya ngene iki? Rak ngoten. Sing sah sing pundi? Sah danten. Tapi enten sebagian imam sing salat Jumat riyin iku ora baleni sing salate Jumat keri kuwi ngko baleni zuhur. Kene Jumatan, sebelah Jumatan. Sing takbir pertama kali Jumatane Allahu Akbar, enggak usah baleni zuhur. Tapi sing keri niki sah Jumatane tapi ken baleni salat zuhur. Terus gawe musola enggak pernah digawe niku diparingi ngertos enggak pernah digawe jamaah diparingi ngertos ingkang damel ngeten lah orang yang sing jamaah belas gitu lingkungan kesane mboten dosa meskipun di situ itu hanya sendiri seperti ustaz ini gitu. Aduh tak ada nane kok orang yang si teko aku niat jadi imam di belakang saya yakin ini ada jin makmum dengan aku boleh sudah ibrok enggak berdosa imaman lillahi ta'ala aku yakin di belakang saya ada jin yang makmum dengan sholat aku iki lho ben gak dosa lingku paringi ngertos ngoten mbah pripun janggale makane nek gawe musala digawe jamaah nek mboten gawe jamaah lingkungan do itulah yang namanya salat berjamaah hukumnya fardu kifah tapi nek wis ana muk imam siji makmum siji mun gugur kabeh lho kersane gugur meskipun dhewean aku niat dadi imam makmumku jin wis gugur paham ada lagi rasa bingung ning kene iki niate ngaji ngene tok rasa wedi rasa ya rasa susah ya kalau makmumnya jin terus begini kan kita sudah yakin di belakang saya ada yang makmum jin aku imaman lillahi ta'ala maaf nggih salat jamaah antarane imam lan makmum niki nek salate perdu imam tidak wajib bilang imaman lillahi ta'ala tapi nek salat Jumat harus imaman lillahi ta'ala kok ada kok tidak ada salat Jumat niki imaman lillahi ta'ala ora sah kabeh ada lagi ya tenang nyantai ya tenang ngaji kok ya rasa pedih lah ben gak ngantuk ya aku wegah aku imam izin terus
Lah ngeten niki lho kersane, kersane paham ngeten niki kula seneng. Nek menengen iku malah ngantuk. Disengguh iki wong jaduman, ya ta? Tukar ilmu kersane sami paham ngibadahi iki lho saben dinane ngoten lho. Lah terus iki piye urusan jin? Mboten to niku wau. Lek putri-putri kabeh piye? Ya dadi imam ya nyapa to iso salat to. Salat niku makmum karo imam padha salate gak ono bedane. Bedane imaman lillahi taala iso salat makmum ya iso salat dadi imam to. Kok bingung to, Bu? Mok tata carane ingkang sae ngeten. Ini imam setelahnya imam nggih. Setelahnya imam niki laki-laki dewasa. Setelahnya laki-laki dewasa, belakangnya itu adalah laki-laki anak-anak. Belakangnya perempuan dewasa, belakangnya perempuan anak-anak. Itu tata carane barisane berjamaah. Lha nek terus ana pinggire piye? Rak ngoten. Biasane ana pasaran pinggir ngoten niku. Nggih napa nggih? Eneng sing matur niku mboten entuk fadilahe salat berjamaah. Tata carane berjamaah wong wedok kuwi kudu manggon ana mburi begitu. Lha terus piye iki? Apa dibungkar? Ampun. Kita ngikuti yang memboleh gitu aja. Bu, kedah wonten sing dados imam. Sinten ibu, imam tidak harus laki-laki. Nggih. Terus ingkang dadi imam sinten? Pertama kali ingkang fasih ngaosipun. Sing fasih luwih sangka siji sing umure tuwa. Sing umure tuwa ya fasih luwih sangka siji digoleki ngalim ilmu fikih. Terus sing ngalim ngilmu fikih ning kono ya luwih sangka siji digoleki nenten mrikon kita meniku sing hijrah mlebu Islam sing dhisik dhewe ngoten niku totone. Tapi nek enten mriki mboten ngoten niku to. Umume mriki kok sapa sing duwe masjid kuwi ngimami, sapa sing gawe langgar niku ngimami, rak ngaten. Niku angsa napa mboten angsa? Asakan yang jadi imam itu adalah pertama harus pinter niku tok. Pinter dalam segala hal. Makharijul hurufnya harus jelas. Maksudnya ngoten. Nek makhrajnya tadi pada jelas semuanya diruntutake kados ngaten niku wau. Lho. Ning kono sing gawe musala ora patek iso. Terus tanggane pinter. Iki pripun? Tanggane niku wau ken ngimami sing gawe musala, sing gawe masjid tidak harus ngimami. Makane lingkungan masjid, tangga masjid, tangga diarani tangga masjid niku wau kanan 40, kiri 40, ya to, sebelah 40, 40 dijak rembukan iki sapa sing ngalim, iki sapa sing pinter dhewe didadekake imam. Begitulah menurut agama. Kok bablas? Ya. Wonten lare sampun. Sampun pripun? Sunat. Nggih. Wonten lare gitu sampun sunat nopo saged dados imam saged bocah murohek urung balik tapi wis murohek murohek iki wis pinter bacaane wis ngerti iki api elek
iso mbedakake barang apik lan barang ala, umure cek cilik dadene imam sah. Apa meneh ning kono? Ukurane sunat niku napa umur to, Bu? Ukurane sunat niku rak sak karepe to. Mboten nggih? Mboten umur. Nek ukurane sah salate cah lanang niku lho. Sak badanipun dipun sunah, sak daringipun dipun sunati niku salate mboten sah. Begitulah. Makane nek lanang Islam wajib su, nek ibu putri ora wajib su, tapi disunatake su, di gitu, dikongkon su, sunat, hukume sunat, wong wedok sunat, kuwi hukume su, tapi nek wong lanang sunat, kuwi hukume wajib, nek ora disunati salate ora sah. Tapi nek ibu ora sunat salate tetep sah gitu. Tapi sing luwe apik sunato. Nggih. Sunat. Niku namung lingkungan mriki tok sing mboten sunat. Etan mriku, kilen mriku Jawa Tengah danten niku cilik-cilik ya sami sunat danten ibu-ibu. Mungkin iki tok makane sunah. Ben entuk ganjaran. Nek bapak, nek jaler niku umur 15 tahun kok durung sunat berdosa. Ukurane balek kan 15 tahun, gitu. Makanya sebelumnya 15 tahun ini menginjak balek, engko wis saiki wis sekolah sedok gedhe disunatake umume kiwa tengen mriki, lah itulah. Monggo mboten napa napa, sing penting sunat. Apa kok mboten sah? Enten fikih. Kulup-kulup niku kunclup. Kunclup niku ikut. Ikut niku nek dereng dipun icali niku ning jero ikut ada sisa-sisa kencing, itulah yang tidak mengesahkan salat. Masalahe helm, Pak, iku dihukumi njaba. Nek helm dikukumi njaba, ning kono ning jerone kok ijik ana sisa-sisa kencing, tidak sah salate. Makane wajib sunat. Lah nek mboten wonten ikute, ya ora sah disunati wong ora nang ikute. Tanatan. Sudah? Aku mau kembali ke sini meneruskan ini. Niku masalah bergerak nggih. Bergerak harus harus hati-hati. Bergerak 3 kali itu membatalkan salat. Bismillahirrahmanirrahim. Amal amalu anapun utawi amal alqalilu kang gedhe iku fala tab tulu mongko ora batal apa as-shalatu salat fala tab tulu mongko ora batal apa as-shalatu salat bihi kelawan ngamal qalil. Hanya sebatas kita itu bergerak tapi kurang dari 3 kali kuwi mboten napa napa. Tapi bergerak nanti kelanjutannya aja ngoten. Terus ingkang selajengipun wal hadasulan hadas al ashuru kang cilik wal akbarulan kang gedhe wa khudusun najasati lan anyar tekane najis alati layu fa kang ora di ngapura apa anha najasah walawaka alalamun tumibo ala saubihi ing atase dodote musolli utawa man apa najasatun najis ya bisatun kang garing fanafadho nulingi patake sapa man saubahu ing sandangane man khalan kalih sak nalika lam tabtul mongko ora batal apa salatuhu salate man. Hadas Bu,
Selajengipun hadas. Hadas niki kaya ning kono kesinggol lanang wedok selain muhrim utawa pas salat Allahu Akbar tiba-tiba keluar angin ateges ngentut iku batal salati pun. Lah nek aku beser iki piye carane? Pipis terus semili terus utawa men cret terus semiliki iki piye carane lehku salat? Ya mau nak batali jare keluar sesuatu kan gitu. Nek keluar terus sebab sakit. Sebab sakit, Bu. Niku caranipun mau salat kejeding diresiki, bar diresiki dikhaswun, disumpeli, bar disumpeli terus wudu, bar wudu terus bablas salat. Bar wudu ning kono sik. Ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten sah. Bar wudu ngrokok sik. Mboten sah. Nek sing kadase kuwi terus-terusan sampean wudu terus bablas sholat. Tapi diresiki sik. Diresiki sik, disumpeli sik. Nek ibu, nek bapak dibelebet di dhisik. Terus bablas. Ngoten niku caranipun. Enggak ada yang tanya? Terus selajengipun wah kudu sunnah jasati anyar tekane najis. Ngoten. Telepok lho apa iki? Apa iki? Weh tai tekak niki lho tai tek lho iki nek garing kira-kira ke gak nelesi utawa kene telepok dingeti tai cet langsung dipun selentik mak tek bekas tidak ada tidak membatalkan sholat langsung bablas. Tapi nek ketibanan mak plok ning kono tos berarti batal. Paham niki nggih carane kudu sunnah jasah kados menika. Terus lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Wangki saful aurati lan kebukae aurat ngandan kelawan nejo. Fa ingka safa mongko lamun buka ing aurat apa arihu angin. Fasataro nuli nutupi sapa musolli utawa man. Ha ing aurat fil khali ing dalam saknalika lam tabtul mongko ora batal apa sholatuhu sholate man utawa sholate musalli. Ngeten ben paham mbah ya sepuntene. Allahu Akbar. Biasane ibu ibu rukue pedot rukue pedot bu gue ya wis tuwek kaya cah nom biasa wae kowe lurus ngene nyapa rasa pedotan ngiten maksud aku nek ruku iki pedotan kan gampang kena angin gitu. Allahu Akbar ruku neng buri de we angine ban ter terus neng kuno keterak nyilak napa nyilak gek kuwi orang gowo rangkepan jero ketok napa ketok. Lah terus nek ketok ngene iki piye carane? Ditutupi. Nek
yuh sampean alhamdulillah ISIS buriku reneng wong dibenahi niate ben ISIS batak sholate panjenengan. Tapi nek wes langsung jenengan tutupi mak tuk aduh langsung kados niki wau si diarani halan niku wong ngene mengobyak langsung ditutupi niku mboten napa-napa raketang ketok pi kulite ketok raketang muni kulite ketok tapi kok langsung niku wau mboten batal salatipun. Lho diarani langsung pripun wau pun ku aturake biak kira-kira ke saambekan dari ngenten sambekan ditutup maktub lah niki mboten napa-napa tapi nek wis biak niku kok dibenahi ISIS nggih ta niki batal ibu rukuwe tukuwa sing ISIS ya biasa wae lah gak usah niko-niko ngoten nggih. Maksud aku nek tuku rukuh ya biasae mun cepah niate ibadah. Gak sah macem-macem ning tulisane macem-macem. Ning mburimu lho ngesakno Allahu Akbar kuwi tulisane pi? Iya apa ora? Makane lak makane nek salat kuwi lho jadilah salat yang menenangkan diri dan kanan kiri. Begitu caranya. Aja kok sing nuwe kono. Yus. Kuwabeh dinggo iki lho apa jenenge gelang malah ditekek njaba grumbyang tanggane jajal piye iso khusuk apa ora lah yo nggih ngoten niku nek ayo to saiki diilangi riyae diilangi pamere niat ibadah awake wis ketok nek ngarep kaca iki awake wis kisut-kisut nyang diparane ra yentang mati nggih napa nggih. Apa kira-kira jenengan pengen rabineh? Aja rabineh open ana anakmu golek dhuwit ikhlas mlebu swarga disiki Kanjeng. Wong rondo anake akeh ora rabi meneh ikhlas didik anake ikhlas golek dhuwit ngingoni anake disiki Kanjeng Nabi. Sut lho agak dibuka, simbuka swarga rek Kanjeng Nabi. Tiba-tiba ana ibu-ibu disiki Kanjeng Nabi, ya iku rondo. Nek kowe seneng disiki Kanjeng Nabi, rondo. Arek mboten punut dadi rondo iki apa mati bareng. Nggih ta? Kan kan enggak mungkin ya hanya satu dua segala mungkin tapi no yang sudah itu genek to mati bareng nih gue gini pun gue nek raja lari yo istri ini tapi pada umumnya bapak-bapak rumi yen sebabe opo sebabe ben terawat anak putu nih sing rawat bapak niki mboten saged nek sing rawat ibu niku saged anak-anak ditinggal ibu okeh rusak tapi nek si aman maksudku ngono lho. Makane bapak-bapak harus siap dulu. Ibu-ibu keri. Siap Bu ya? Alhamdulillah ibu-ibu meskipun kisut-kisut mengko keri. Pancenipun mekaten. Nggih, bujuk ana, Bu, Pak, kowe mangkat to dhisik. Si tukang bujuki sinten i? Ibu. Ibu niku nek bujuki mandi napa mandi? Mandi napa mandi? Wis to sinten iki mawon kiai lah. Wis pejabat to tinggine raja lah. Pak Presiden lah nek si bujuki ibu tetep man. Sampeyan gak eling? Gak sadar. Nabi nomor satu di dunia sinten? Nabi Adam ki napa nggih? Niku bisa tergiur bujukane sinten? Bisa tergiur bujukane sinten? Asli dasare ujug biyen ngono kuwi berarti bujukamu mandi, Bu. Saestu
Nabi Adam lan Nabi Adam ora oleh memakan buah khul. Lha kono lho dibujuki saben dina, makan apa makan? Makan. Bujukane sinten? Ibu Hawa niku sinten i? Sampean keturunane sinten? Ibu Hawa berarti nek bujuki man? Buju ono oh, jelas. Sing marai salah ternyata i. Loh, niki jelas loh khilqah niku kejadian niku kaya begitu makanya ditirukan nuruni dateng panjenengan niku wau. Biasane keturunan saka wong tuwa to. Sampeyan keturunane ngono tukang bujuk ini ku ibu. Tapi Bu, ternyata kita-kita ini enggak sadar. Bujukane ibu sing elek kaya ngene iki lho berkahe masyaallah. Nggih napa nggih? Sadar napa mboten berkahe? Seandainya tidak dibujuki jelek, apakah ada panjenengan? Aku teko, ayo. Apakah dia dihukum dibuang ke bumi? Rambutan toh? Makane buai elek kuwi ternyata ada panjenengan makhluk di bumi. Seandainya dia tidak melanggar di surga terus rak ngaten. Berarti syukurlah bujukane i. Kan leres. Ibu ya, ngulo tetep omah bujuki ya tetep mandi. Oga mbujuki nek duwe pendapat ngene-ngene dirayu kaya apa bentuknya lelaki kayanya kuatnya gantengnya kena rayuannya wanita wis habis semuanya kehidupan. Sambu rak sambu. Nggih napa nggih? Kaya ngono kuwate petinggi negara. Ora cuma desa, nggih napa nggih? Petinggi negara iso kaya ngono bujuane P. Masyaallah. Tapi berkahe sak badane niku mengke dia insap, dongane kita kan gitu, sadar mendekat ke Allah. Aja ngarani salah kuwi langsung dihukumi elek ampun. Jenengan dicoba karo Gusti Allah kuwi lho, sebab Allah itu kasihan rahmah dateng panjenengan. Nek ora dicoba ndas mulu gedhen. Nggih to kemle te nek dikeki lara agi sadar. Nggih napa nggih? Makane apik lara. Ben ora mencak mencak. Biasane sing kemaki mencak-mencak rono rene selingkuh kuwi wong se. Wong se sehat. Makane nek jenengan sehat, ati ah. Nek sehat sampean selingkuh aluwung panjenengan mangsat. Sakit. Ben ora. Ben ora selingkuh, napa gelem to selingkuh diselingkuhi sakit. Nggih napa nggih? Berarti api sakit apa api sehat? Loh, sehat tapi sampean selingkuh. Sakit gak selingkuh api ndi? Beleng-beleng ini kabeh ibu. Lah. Tapi aku yakin loh. Ibu-ibu yang hadir di sini ini semua, Bu. Sampean galih pakai hati yang sangat dalam. Ini semuanya panggilannya Allah. Yang menggerakkan Allah, hidayahnya Allah datang panjenengan. Sak magetan ora kena dihitung ibu-ibu sing mlebu swarga niki lho. Amin. Rasa diamini ya Allah tenan sing teko iki lho. Nggih napa nggih? Inilah wanita pilihan surga, Bu. Buktine ning kene aku ngarani surga itu semuanya senyum, enggak? Ya enggak? Orang yang masuk surga tidak ada yang merengut. Nek merengut, mentol, mangkel, nesu, tidak ada di surga, dimasukkan ke neraka. Ini semuanya senyum berarti sur. Allahumma. Engko dugi malih, aja kok pisan iki tok, dugi malih ya. Ora ketang dugi mriki. Ora tambah ilmune mboten masalah, ora kudu dicatet sing penting dugi, nderek rombongan aman apa aman? Aman, wis ngono ae. Masalah wis tuwek ajeng nopo bingung ngene napa nggih. Ayo nyedak ngersane Gusti. Duite oke.
ogeh wonge ayu jabatane dhuwur ora nyedak ngersane Gusti ngari nunggu engko hancurnya. Oke. Sambut. Tinggal 5 menit berarti enggak selesai ini nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun wa tahyirun niyati lan wae niat kaayan wiya kaya ing yen to niat sapa musolli utawa man al khuruja ing metu minas sholati saking sholat. Duh. Sepuntene Mbah ya, bolak-balik aku rono dipindah, aku rene dipindah. Sampun pun tertawa. Bergeraknya ini yang menggerakkan siapa? Allah. Pahala, Mbah. Tidak ada di dunia ini satu butir apa? Pasir tan bisa bergerak tanpa digerakkan oleh Allah. Dia bisa bergerak loh. Yang menggerakkan Allah untuk amal loh. Gini apa enggak? Gitu aja kok ngersulo. Oh, jangan. Pahalanya ini istimewa. Barokah. Barokah kepi itu tenang lega ora kok barokah kene ngono mulu-mulu duwite bojone moblong-moblong boten budine moblong-moblong nek manasati apa barokah ngene apa nggih alun bojone ku aja ayu-ayu nek moblong-moblong yo kapan liwat singa-singa mi sapa wae aku pun nggih ngoten. Bapak ibu mantenan loro. Waduh, masya Allah kok jek ayune kaya ngono. Gek sing suamine gek wis tuwae kaya ngono. Ya Allah Gusti, pengin apa pengin? Pengin apa pengin? Pengin. Orang yang normal semua keindahan di dunia pasti pe. Nek ora pengin berarti ora nur. Miring dan naik ini. Selajengipun uwaipun niat, niatnya berubah, utawa ilang. Tapi nek ilangnya ilang sebab tidak disengaja, terus cepet balik meneh. Niku mboten nopo-nopo. Tidak disengaja tapi gandang balik meneh. Jedeh jebule ayanen, batal sholat. Tapi nek cepet balik meneh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ana petir duwir kaget. Iki nopo nggih? Ini kan hilang sebentar tapi cepat kembali. Tidak apa-apa. Nek ora kaget malah dadi masalah. Kaya ngono kok ora. Makane nek ana petir kaget to. Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun wasdit barul kiblati lan ngungkuri kiblat. Kaya jengala kaya ing yen to ndadekake sapa manha ing kiblat khalfa dhuhrihi ing mburine gegeriman. Selajengipun sampean salat sing diarani madhep kiblat niku nopane to Bu? Ayo, ya iki ngaji. Sing diarani ngadhep kiblat niku niki. Pati iki lho. Da iki bukan Allahu Akbar. Yuh ayune masyaallah. Aku gak khusyuk aku mingurono. Terus ngene mandek. Mingurono. Yuh masalah mobili apike aku Gusti. Mboten batal. Kok ya Allah salate iki lho. Mengu rono, mengu rene, munggah lusuk kok gede-gede mentok. Mboten batal, tapi menghilangkan ku. Nek ben khusuk, enten kitab niki selajengipun, kamu harus memandang tempat sujud. Itu kalau pengin khusuk.
tapi nek mandang rono ora batal, tapi menghilangkan kehusuan. Sing batal pundi iki lo dodo raketang muka ecik ngadep kiblat, tapi dodo ni minger. Selfie, sholat kok selfie? Maksud aku dadane iki minger songko kiblat, meskipun muka ini menghadap kiblat niki ba. Iki lho sing kanggo pedoman dodo. Waduh, aku sholat kek kancaku mbeli ngeram. Kancaku kek gak sholat. Allahu Akbar. Cuwekel cek digotong dihadap ninge. Pripun ngeten iki? Kota disek. Digotong plek dihadap ninge tan plek. Nek ngeten iki lagi plek terus berubah mak plek terus nimboten napa-napa. Lah engko nek to diganggu terus dihadap ning ngetan terus kan ra sida salat kok. Kapan salat gotong rono. Salat sisine gak salat. Nek ngoten iku diteruske mawon langsung menghadap kiblat. Tasih waktu lagi muntahlah si Buyom. Sebutan ya, waktu lagi kalau telas, dalam, niki tering rampung, tering tuki fasal male. Sebutan ingkang kathah, donga ibun muga-muga dipun paringi se. Sehat, amin. Nomor satu se. Orang di duit nek sehat iso golek duit itu keh nek loro en. Gino bengi. Makane nomor satu se. Pingino se. Sewulopat nyuwun ngapunten. Billahi taufik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.